Arane kotor rupa sikro alune samudra tasah cahaing para wadya sorak-rati gumuron suarane kotor rupa sikro alune samudra pasang lampahing para wadya iya Paling perwadya bono sang kumanda sorane gumuron suarane bata rupa sikro alone samudra pasang lampahing para wadya Bucale perwadya bono Agung Samanda Cancot Haliwondo Cakrane Kaklat Dewa-dewa dengan swara Ruwata hati kawula Anggun kula laput tresna Kakak ingkang saking coba Taliwangi Bapak Dendi Lahiri tresna kang suci Kasunyatan Yeto aku Siranu Isik Awiji
harami wa khulu tarsini jalaku syara'i mahafi abi fasitku bil qamari sidikul amjarima wahum yakuluna wabil khairi min alihi Mawlaya sali wa salim daima abada ala habibika khairil Putra Allahumma Hariyani Natal Suswaan Taubi Wadaru Kamada Wadaru Kabuda Allahumma Hariyani Natal Suswaan babak angka sepisan kanthi lampahan fragmen cariyos rebut waris ing kono mapaning padepokan Gunung Sari sawijining piyai unggul kang nami Syekh Sorayuda gadai kekaling putra ingkang asma Sento lan Gentro sanyata kakang adi ingkang badhe nurunaken sadaya gadanipun padepokan Gunung Sari. Sang Rama mbabar pangandika, "Le, aku wis sansaya tuwa. Sapa kang bakal tak warisake padepokan iki lan kabeh para dlondong-dlondonge teges kabeh siswa-siswaku apa ya Sentro apa ya Gentro. Mula le ger anakku kabeh aja nganti rebut ger kabeh para adil ya ger nanging jroning pamadaning sasana nuju dina yen to Gentho lan Sento datan kirang panarimane dadya lumampahing cariyos rebut waris kababar. Bapak, kula Sento ingkang sowan, Pak. Kula pitados yen Bapak mriku sampun sansaya sepuh. Mongko tasih gadah padepokan ingkang agenge kados mekaten. Kedah Bapak penggalihaken pripun caranipun samangkih padepokan saged dipun persudi ateges putra jenengan wonten kalih kula Sento kalian adi kula Gentho yen miturut peranatan ingkang
urut sadaya utawi ingkang marisi menika kula amargi kula ingkang langkung sepuh. Ning kedah dipun imut lho Pak. Kasekten kula menika ugi sampun unggul awit panggula wentahin panjenengan. Ngelmu-ngelmu sadaya sampun kula serep. Pramila yen to kula atase sento ingkang dados gantosipun Bapak kagem pangayoman wonten padepokan mesti wae sampun trep sampun pas. Nanging caos pemut Bapak. Abdi kula Gento menika rada licik. Pripun carane mangke ampun ngantos dados gegeran wonten padepokan yen jenengan pripun Pak? Iya. Lah saiki bocahe ning endi? Ampun ngantos mireng Pak. Cukup kula ngapal panjenengan. Krungu Gento ki mau apa ya ora dadi padudon utawa dadi rebutan. Umpama kepepete padu gedhe sapa sing sekti kula wantun ajenga tanding kalih rayi kula dhewe Pak. Iya. Aku ki wong wis tuwa. Lho. Aku ki wong wis tuwa nak kowe iki do padudon do rebutan padepokan aku dhewe ora. Ning yen jenengan kiambak penggalih panjenengan langkung prayogi padepokan tumurun wonten kula Sento menapa Gento kudune lak Sento sing luwih tuwa to Pak. Ya ora ngono le. Aku wis tuwa. Nak kowe utawa Sento wis kaya aku, bakal padepokan ki tak turunake. Pun to, ampun kakean sumbar ampun kakean wicara Pak. Wong kebon Bima. Darungokno. Aku duwe padepokan yaiku jenenge Gunung Sari. Aku wong wis tuwa. Nak bocah Sento utawa Gento wis kaya aku bisa tak turunake. Nak urung tak mesti mawon kula kang sampun nyerep sedaya ngilmu pinaringani panjenengan. Kula ingkang pas, kula ingkang patut anggenipun badhe mangarsani wonten padepokan kinarya gantos panjenengan. Loh, adikku krungu tenan to. Sawijine aku ana ing papan kang wis sayekti ana ing papan buri. Bajusi apa marang bapak marang aku? Sik. Kowe ora usah melu-melu. Adikku, aku iki kakangmu piye wae kapernah luwih tuwa tinimbang kowe. Mula tak elingke yen to isih kena tak penggak. Aja ganggu gawe antarane bapak kalawan aku nggone bakal mikir paneruse padepokan iki. Sawijine aku duwe sing neruske bapak anggone gegladen ana ing padepokan Gunung Sari. Ora trima wong tunggal loro sawijining wis bajusi bapak aku krungu ana ing papan buri jare licik. Banjur kowe bisa apa? Matamu kudu diwaske. Kowe sapa Gentro? Ngilmumu isih sak kuku irengku ateges durung patut yen kowe sinembah dadi guru. Sawijining aku dadi adimu nanging aku ora sudi yen ngilmune bapak arep tak tanding-tandingke marang aku. Gento, piye Sento? jokakan sumbar. Bapak tau nurunake marang aku ngilmu kang aran Denawa Kembar kang bisa gaglak kowe sakala. Aku ora wedi. Tahu ngerti ngilmune bapak Denawa Kembar apa durung? Sing ora ngerti sapa nanging aku ora wedi sawijining ilmu kuwi. Yen ben gaglak kowe wanci iki Gento. Sing tak arep unggul-unggulake apa to Sento? Denawa Kembar manjinga, manjinga, manjinga. Budaling Prawadya Bala.
bablas ke yo. Yo yo yo. He a he he. Tak unggul-unggulake yo ilmune bapak iki. Denawa kembar. Mundur kene Denawa kembar. Mundur mrene Denawa kembar. Jajal sak rampahan anggonmu gegladen. Papanmu ana kono. Gento. Wis ngerti to? Denawa kembar ngilmu warisane bapak wis kasrep dening aku kakangmu. Banjur kowe duwe apa? Sawijining aku ora wedi. Kowe ngerti sing jenenge ingon-ingone bapak nalika ana ing papan Gunung Gedhe. Singa barong alas roban. Lah kuwi arep tak tokke anggone kuwi. Loh mancing ning pribadimu. Tak budalke prakanca wadya. Ingon-ingone bapak maju kene. Papan ana ing kene. Gaglak loro kuwi. Sento tindak idase. Sawijining aku ra wedi. Tak teki gaglak paserat. Loro Genawa kuwi dintek ndase gaglak ndase tek-tekan. Ora wedi yen sawijining ilmune bapak arep tak tek-tek kene-kene. Didandase maju ayo. Jine maju tak ana ndas-ndase Genawa loro iki. Denawa kembar. Wedi yen sliraku bakal kalah. Temen pisan. Gaglak ndase. Wah, motar. Wah, waduh. Apa aku ora kalah? Motar ora wedi. Sendo Denawa kembar bali ana papanmu. Kowe sawijining bali papanmu ana ing papan Gunung Gedhe. Aku durung nerimake. Aku tetep burung trimo. Kowe ngerti apa ora? Apa? Yen to siswa-siswane bapak saperangan melu aku. Ateges glondong-glondong kang wis digula wenrah kang bakal nerusake anggone rebut awake dhewe. Dari bapak iki sawijine para drondong-drondongane warok kang sawiji separuh ana ing kene Pak duwekku. 10 cacahe glondongku
10 cacahe glondonganku. Keparat buktekake. Tak buktekke. Yo. Jayang Raga Tandang Karya. Aja babar wirang Jayang Raga. Bundet. Cukup. Cukup. Jayang Raga, waspadakno kabeh glondonge sento. Glondonge sento. Gage mara gage. Kebarno. Sawijine ing separone 10 para prajurit wis siagakno anggone gegladen. Aja isin-isinke Kang Gendong ana ing kene. Sawijine sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun budal kejo. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira hanulada do ing uni cari tane handelira sang Prabu Sasra bahu ing mes
ati aran pate suwanda lelabuhan nipun kang kinelung tri prakara guna kaya purune kang den antepi nuhun netra Bolok kiprah yo. Pamintaku para seswa-seswaku siagakno anggonmu tumandang karya gone nadya waro iki siagakno tumandang karya proprang jurit kang para wadya ya padha siagakno tumandang utal keco hey ha hey ha hey ha hey ha hey ha
memilih dia sahabat karibku yang mengantar surat undangan darimu. Jangan kau benci aku dan dia, aku saja ingin membalas sakit Dia mengobat luka luka di dada. Hanya dia pelipur lara hati yang luka. wanita yang mana tak sakit hatinya bila putus cinta, wanita yang mana tak ingin bahagia bila kasihnya setia. Dia sahabatku dari pendampingku mengganti dirimu. Dia sahabatku ingin mencintaiku, relakan aku bahagia. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Zaman wis akhir bumi dunia akal jengkel negara teruna. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jokir negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunia wis susah. Mamune kitir, mamune kitir, mamune Negara
mikir negara goncang. Siaga nong prajurit para siswa-siswaku. Pratamtama tandang karya. Yuk pasukan golong kiprah lambaikan tangan bareng-bareng yuk. Buat TikTok kita biar viral semuanya. Wah, Tandang karya.
Agunsa. Kala cilik padha nelongso sendhak pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa akeh uang kerja bangsa ngerwanake sana batelan tangga saka wong Jawa kang wong Panda sebab etan marang Panda kalamun aku kamu ibin wada'ina wasali wada'ina bisrafi wada'ina kaula cilik pada nalangsa sandang pangan pada dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria pada disiksa yo walid